gak mulai bandak arep apa? Terus jarane wong berbelayan ku koyo ngene mosok koyo ngene iki Mas. Alah bebrayan apa mbok mikir? Awakmu karo aku iki lho. Wong padha ngene lho. Padha ono apane? Koyo nek pada waktu adus didincen. Aku gak ndelok sampe tutuk ngono. Lho kok gak sadar-sadar iki lho. Apa mami Ede bange kawene ngendi mami apa ya papi dek bengi aku neng buri perlu apa atiku kok curiga konmu ngomong mbok ojo sembrono jenenge wong bebrayan tandane aku sayang bebrayan kok lanang padha lanang omongmu aja ngono apa omongku keliru minggat apa teko tinimbangnya penting mata mbok ilinga semono kenalan karo aku pacarane nisor wit randu aku eling to mami dek nalika semono pancen tak alap patimu Mas apa aku ngerti mek sampe saiki gak seneng karo aku ngerti apa soalnya aku gak iso ngekek turun turun apa lho tapi aku saiki wis ngandung lho Mas mengandung tapi belum mengandung penyakit ah oh, buktiin aku periksa wingi periksa nanti nang menur ate gendeng kok iki mama wong iki mama gak ma kok tangga goblok iki papi apa mami edek bange kawene ngendi mami piye to papi dek bengi aku neng mburi ning buri perlu apa atiku kok curiga konmu ngomong mbok ojo sembrono jenenge wong bebrayan tandane aku sayang bebrayan kok lanang padha lanang ngomongmu aja ngono apa omongku keliru minggat apa teko tinimbangnya hati mata mbok ilinga semono kenalan karo aku pacarane nisor wit randu aku eling mami sampai dicekel polisi telung dino ono jero buri kok nang buri mang lho lapo aku ngentas ndok lah kok ngentas ndok piro ndoke loro wong pitikku loro